ngetan tekan sawah. Oh. Ngalor. Terus kono ngebuk kae ngalor sithik, mampir wit tandalan warung. Ngombe es iki mlayu meneh tekan tetek. Men sehat awake ya ring sehat awake. Nggih ning kedahipun nggih dimenangke budidaya kok Mas Petro. Kados to kaya menyana olahraga teratur nggih. Nggih. Dahar yang tepat. Dadi ora waton buruk dahar niku biasane ra nek krasa enak terus mung butuh buruk. Lajeng istirahat yang cukup. Niku sedaya kula pitados saged. Sing rada angel niku Kang setunggal. Napa? Hindari merokok. Lah niku sekawan niku biasane sing nek istirahat cukup insyaallah saged. Olahraga insyaallah saged, makan teratur. Lah sing menghindari merokok niku pancen ya rada angel kanggone sing menawi dalu menika cegah wungon. Mula wong merokok iki jane ora ana apa jenenge iki, ora ana penyakite apa-apa. Nggih. Lho asli kula ora goro kok. Tenggen tulisan buku anu wadah rokok niku wonten tulisane 15% orang meninggal akibat merokok. Gitu. Berarti sing 55% mati ora udut. Oh ngaten dadi malah kali mati le ra mergo udut. Mula niku merokok niku ndak apa-apa asal diimbangi dengan olahraga. Ya wajib. Kowe nek nyambut gawe lho Gong. Wah, kaya ora pedhot nganti do ditakokke entek pirang wadah. Jane ora entek pirang wadah. Lho aku ki sewengi iki ora nganti sewadah. Kok iso? Rokok ngene iki anggere wis ora tak gunake utawa tak nggo perang, kuwi tak cecek. Oh. Engko nek mulai arep udut meneh kuwi udutan tegesan mau tak sumet meneh. Ora udut liyane to. Ora rumangsamu dadi ketok ayo kene jane sithik. Lho sik Mas. Wah, sip. Aku tak nyekel Bagong ngene fotonen Mas. Mas, nah ngene iki. Ketok apa? Engko kirim ke aku ya. Nah, ya. Gleleng kok ya. Ya wis ora apa-apa. Idolane piyayak. Ya pancen Bagong kuwi. Ha iya. Ya matur sembah nuwun karo Mbak Mimin isih kepareng ngancani. Nggih. Nek ora ning desane awak dhewe ra gelem lho truk biasane ming limbukan tok terus bali lho. Ampun ngendika ngoten to, purun. Nggih. Sayange ra ono Mbak Apri wis ora ono. Mbak Apri lah niku pun didumen kabeh kecekel gaweane. Mungkin ditukani mereka pun gadah kesanggupan. Apa Mbak Min karo Mbak Apri ki pecah to kok mangkat dhewe mboten. Menika ndelalah mawon sampun wonten tugas piyambak. Oh. Ki ndak huwak ngoten niku. Nggih, mungkin ndak dadi rumor sing ora apik. Ya pancen bener. Kadang sok gawe isu bubrah untuk menaikkan rating menika kleru sanget. Nggih. Ngopo Gong taktik-taktik iki? Iki lho pamundutan lagu nganti kok buang